Eh, kok ngalamin terus lah, po? Jadi, cah ini diomongin kok menengai. Eh, ini ketempean. Pakai nenek dan lain-lain, ibu. Nah, kenapa? Ya, kan harus bingung ya, mabok. Ketak iya, bingung kenapa, kondo? Bila aku kemut. Ya, kenapa, ibu? Kondo. Apa ketak ingin, ya, kok? Ada masalah, kopi, ya? Masalah ngono pikir susah lho. Aku ini lagi mikir. Mikir piye? Kuwi aku pengen tak golek suwangan ke piye. Wis dukun ae ndak wis le. Buat tok. Saiki tak kadari ya. Apa jenenge iku dukun abal-abal. Sithik-sithik duit, Ora ana kenyataane. Lah ngentekno duit. Alah, wis bunda nae, nenggulane Mbah. Sing ngasurat dirjo kono. Kok jare tirati yo. Kok jarene wong-wong kono yo mata jarene. Mata yo apa? Kondang. Suara apa cah? Mosok iya. Iya, jajali piye? Nggih. Kita aku. Nggih ndi. Gunane pundian kono lho. Eh, sing ngegrit tengah ora-ora kae. Iya, niku ngono. Gawat aja niku. Jarene kondang kono, pundian. Wih. Ngono seneng apa ya? Gue kembang tangan biasanya ya? Iya, gawat kembang sebarang. Iki di mana boy kak? Hei, pas iki cemawake iki. Ayo, wis masuk iki. Cemawake. Ayo, semangat. Semangat, semangat Rono. Anu. Barang sih boy, yuk. Barang sih boy. Ayo, iki yang lagi jam 5:30. Pas iki tangan Rono. Eh, 5:30 ya? Aduh, 5:30 ya? Iya. 5:30. Es pas semelean kok. Oke, masuk. Go. Pas, sok bisa. Ayo ah. Ayo. Sudah siap baru ayo mangat. Taksi. Oke. Ya. Iya, coba tipe yang nomor berapa maupun ini kono. Jajali ini kono. Berarti kondang berarti ya. Ayo. Eh, saja nih ki. Pepek apa ya? Pepek. Saya. Hei, kisi jeng ini. Ayan bah, Surah Dirjo yuk. Salah. Kau salah yuk. Masuk cah. Aja nang ngene kene lho. Nek ngene. Buriku kowe. Oke. Okay. Dah, tenang wis dah. Lah. Lah. Wah, dewen. Wes ana apa kono, Mas? Kono. Duduk. Hah? Nyansek urup ka nah
Assalamualaikum, waalaikumsalam, Mbah. Dungano, Mbah. Sekolah bayang aku ketok galak, Mbah. Ya, Mbah. Cuma gimana, Mbah? Gimana, Mbah? Mbah. Kita galak ya, Mbah, ya. Amin, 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 amin. Kita gawat kembang, Mbah. Ya, Mbah, ya. Kita gak ada serba tekan, Mbah. Ini, Mbah. Mbah, ya, Mbah, ya. Dungano, Mbah. Ben anu bah ben galak bah bareng aku ya mbah ya. Orang keluar tuh. Iya. Mau tebu itu. Bisa mateng. Lagi iki entok neh entok neh. Aku gelap-gelap melaku-melaku. Loh, loh, loh. Loh, apa itu? Loh, apa itu? Kok mencurigakan ini? Ayo, bawa. Ini udah lapa. Ini udah lapa lah, ya. Ini udah ya. Baru aku ben laris, Alis. Larang arah laris. Musrik, kek. Musrik. Kamu tak buat sebab apa itu? Barang. Baru aku ben kita galak. Ngalah galak apa? Orang ada galak-galak. Orang arah. Yang ini, kio, raiso. Kaiso. Kaiso. Raiso. Gigi apa iki kenceng kabeh iki. Ha iya, kada iki ku ojo. Piye? Ngene gorong. Aduh. Kada ini lho. Ojo pani-wani ngenyek-ngenyek kemudian iki. Kemudian iku sing bau reksa desa ada ni iku. Barongan iki ada Jawa ada ni. Ojo mbok nyek ngono iku. Dudulanan. Ngono kalase. Ojo ngenyek barongan, barong kesenian Jawa. Sak durunge ana kuwe, ana maem, ya.
ono mbok iki wis ono barang gak ta ngene. Yo lapura. Purane? Purane yo. Purane. Ya ngene kuwi hati-hati. Dileng-lengne. Sadene ya. Ada Jawa iku aja nganti dilalekno apa meneh ditinggal. Nah, ono kejadian koyo ngono sapa sing tanggung jawab? Yo? Yo yo. Iya. Ini iki lho. Tak rewangi aku. Tak rewangi apa, Cek? Ada motor aku cukup barengan ini kebonya. Mana pedes tadi? Jajanannya ya sepurane ae. Cukup mesti aku. Ayo mulai. Itu.